Wis. Kali anget lebare anu. Jog-jogane ya lebare ngame apa mie ayam ngendi? Janan kowe senengane kowe to? Pak Min. Pak Min. Pak Min andalane. Andalane Pak Min. Nang Grabak, wah. Nek Wahyu ngene. Mie ayam wae Pak Min ya. Andalane apa ya? Boyolali Pak Min. Pak Min, Boyolali Pak Min. Kuwi gak ditung iki. Ora iki. Wis yo ora usah repot-repot yo. Wis to. Bos e kayak nyadong, Bos. Bos. Makasih. Oh. Cair. Yo bayar-bayaran pite iki ya? Maksudnya apa iki ora sik jelaske kok iki Den ora minta matur suwun iki. Apa iki malah iki apa? Deni kok. Tani hasilnya lumayan. Juragan. Iki teko. Iki kan udah. Oleh apa jane upeti juragan jare Pak Gun upeti kan ngono to. Den iki ngarep-arep iki Wahyu iki pendak minggu iki wong setor kadang pindho ben kok iki. Oh iya. Iki kalau telepon apa ya kan ngono Pak. Arep-arep ya. Cuman kan ngono, cuman kan ngono. Irit to. Masuk ya. Asake nggawa Sebetulnya to, Sebetulnya Avanza. Padha Xenia, Avanza. Ah iki muni cerita muni aku nggawa mobil yo Terus sini tak Ning serat Pranggen kan entek anu 400. Nggo mobil apa kowe? Ya nek aku apa ada wis kudu wong Suzuki to kayan wis kudu ya boros. Sing wingi nggo Suzuki apa kaya AVV kae sing anyar kae sing bukaan kae. Oh, APV, EPV. Kae malah luwih boros meneh. Entek 800 aku ning Jatimur jajan. Bensine tok wae edian iki aku ngono. Aku nggogonamu mung entek 350 ora 400. Edian iki wis wah. turah to ngono. Rasa turah terus strek to. Tak guna pacitan ming 200 lunga mulai aja turah kok. pacitan. Pacitan 200 lunga mulai aja turah. Liwat ngendi? Ya nang Itu. Yo ngirit. Heeh. Apa-apa boros. Ono dite ora apa-apa. Ya. Nek EPV ngono pol borose nek kae cenan. Pol. APV dituku bensin 800. Gowekku wis sak montore to. Nek ora iso muat. Kuwi nek di gogon barang nyok kerepok ya, nawekmu ya. Iya po. Kok lancar gitu. Berarti ki Murah apa jane? ora wong siji ya anu ta ya. Marketinge Ora encer wilaan. Ih, Mobil pribadine lancar, jipe lancar wis. Ya kuwi makane tak jake tanam sahabate. Wis entek nggo tuku jeep neh. Bar tuku jeep neh. tuku wae. Digawe model anu kae wae kok jeep-jeep kan wae Den. Ayo sing kaya Kuning tambah siji. ijo-ijo cat ijo apa? Ijo barangnya to. Ijo army ngono kae lho. Ora masuk. Ora masuk. Ijo. Kanane ngono isih mlasuke nang daerah Kaliurang ya. Nang kene medane masuk ikatan. Kok iso man ya. Amerika kaya siji wiris terproblem. Asine kaya mbek Karena medane apa jane reke. Jimi-jimi jangkrik ngene. Jimi oh katana, jangkrik masuk nang kene tapi nek kaya wiris kan. nek mbek kanu kuwi Kamu tak tarik mau apa? adine mbek kakangne kuwi nyekrep trouble kuwi. Sopo? Kakangne kuwi. Nopo? Kakane Aji. Nopo? Nyekrep trouble to ya. Makane kuwi siji kan nang kene ra ngono. Padahal solar lho ya kaya. Nang kene medane ora kaki-kaki ora ngono. Tetep menang nganune Jepangane. Jepang ya. Karo Eropane. kegedean powere. Nek ndeloke pas nang Kaliurang kae nyenengke tenan kae nek sik ijo-ijo army kae. Kali ngono kasarane modalan aspal rusak, ora aspal ora ngetrek. Ini ono trek ono kaline. Ono Kaya ono kaline to kono kae. kali gawean. Ya, berkali banyu mili nang kene. Terus ono trek lumpur barang to. Nek ya mung kowe ora golek espas sing tutupan putih ngono kae. Kok pas tuku ya. Ah, Grand Max. Jadi kaya nggo wadah pupuk kuwi lho. Nah, kaya
Nek sing rada apik ya 130 ya Den ya. Greme-greme situ tutupan ae lho Den Slok. 120 120. Ah ya sekitare semono kuwi. Alhamdulillah ki bonus mbako ya entuk video. Oh ayo mahane iso gawe sikilan kok. Aku nih Pak aku kira ndek kesikilan ya nggo prantine ngalas. Iso gawe sikilan. Ora tuku iki. Mahane. Ya rezeki ki ra ngerti to, ora nyokot. Sik tak. Kayak sore-sore wis ado di dunke kutute. Wis kesorean apa bos wis samene didunke iki. Terus ya Mas. Oh wis muni terus. Terus Ih. wis jelek ngrungokke. Wah wis dan. Alhamdulillah gawa telu muni kabeh. Ya syukur alhamdulillah iki. Nengke pokoke. Besok arek tinggal ngelatih ning lapangan. Sesuk sik nang lapangane ya. Sekian dulu, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.